Haji ngaturaken sugeng dalu dumateng Bapak Ibu para rawuh ugi dumateng para pamirsa sedaya ingkang ketaosipun menika sampun sampun kraket ora umum pokoknya. Ora umum. Antusias penonton luar biasa. Ya, luar biasa. Saja eleng nganti-nganti guyon maton Cak Precil wis tenan momon, tenan Mas Ageng. Saestu. Ambung iki sing perlu diaturke marang para rawuh, para pamirsa sedaya pilih sakderengipun pagelaran campursari guyon maton kawiwitan menika mangke wonten sekedhik nggih menika adicara ingkang sampun tinata dening kadang ingkang winastan panitia. Pengatur nggih. Jadi acara inti nanti terlebih dahulu, setelah acara inti selesai nanti masuk ke guyon maton Cak Precil. Iya. Ana sambutan-sambutan. Krana wengi iki awake dhewe ditimbalino kene Mas Ageng. Pripun? Iki karo para kanca kawula muda. Ya ta? Kawula muda. Sing disengguyo karo kabeh warga sing ana kene. Pemuda ing dusun Jati Tengah khususipun. Nah nggih. Iki sengkuyung sesarengan. Ya iki acara iki sing dipandhegani karo panjenengane Bapak Edi Lipuk utawa Mas Edi Lipuk bebarengan karo para kawula muda kabeh sing uga disengguyung dening para warga masyarakat khususé ing Jati Tengah Selopuro. Pramila dumateng kadang kula ingkang anggerakit adicara ing kalenggan dalu menika jumbuh kalih menapa ingkang sampun katuraken ing sonten kala wau saderengipun pagelaran campursari guyon maton kawiwitan badhe wonten adicara sekedhik kasumanggaaken kadang ingkang dapuk pranata adicara sumangga katuran kawiwitan kemawon jumbuh kalian wedal ingkang saya pun saya dalu. Iki sajake para penonton iki wis santu-santu ayo diwiwiti nggih Pak Wasi. Nggih ingkang dados pranata adicara ing dinten kalunggahan punika kasumanggaaken semoga titi wancine pun kasumanggaaken wedalipun. Nggih. Nggih monggo wau elingku sing disebut Mas Wawan apa sapa? Mas Wawan. Oh, ngaten. Monggo Mas Wawan. Mas Edi Lipuk sinten kadang ingkang kajibah nindakaken minangka pranata adicara salebeting adicara saderengipun gelaring campursari guyon maton. Mlebet anggenipun sambutan-sambutan mangke saking panitia lan ugi saking dusun piyambak mangke nggih kita. Monggo ingkang kadhawuh dados pranata adicara kasumanggaaken wedal wasana saged kawiwitan. Sugeng dalu. Kasumanggaaken Kang Mas sinten menika? Nggih Mas Wawan. Nggih monggo jumbuh wedal ingkang saya merambat wanci ingkang sampun katuturaken kasumanggaaken sumangga. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'du. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Jati Tengah, yang kami hormati Bapak-bapak dari Muspika, Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, yang kami hormati Bapak-bapak Ketua RT Desa Jati Tengah, Bapak-bapak Kepala Desa Sekecamatan Selopuro, dan juga tamu undangan semua dan masyarakat Jati Tengah semua yang kami hormati, yang berbahagia. Baiklah, pada malam hari ini tak lupa kami ucapkan syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita telah bisa menyelenggarakan acara yaitu tasyakuran pemuda dan warga masyarakat Dogupit khususnya dan umumnya masyarakat Jati Tengah dalam keadaan lancar, tak kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya salawat serta salam semoga tercurahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Para hadirin semua yang kami hormati, karena waktunya yang sudah menginjak malam, baiklah
acara pada malam hari ini kita mulai. Namun sebelumnya akan kami sampaikan acara ini nanti yaitu sambutan yang pertama dari panitia, wakil dari panitia, dilanjutkan yaitu sambutan dari Bapak Kepala Desa Jati Tengah, dilanjutkan sambutan dari wakil dari Muspika, kemudian penutup. Setelah itu acara kami serahkan kepada Mas Percil CS. Karena waktu sudah malam, baiklah kita mulai dengan acara Ummul Kitab. Semoga acara nanti dapat berjalan lancar mulai awal hingga akhir nanti. Liridillah wa bi syafaati Rasulillah wa ala diniyah. Al-Fatihah. Baiklah, sambutan yang pertama yaitu dari wakil dari panitia. Untuk itu waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Acara pada malam hari ini yaitu acara tasyakuran pemuda dan warga Gedung Gupit, Desa Jati Tengah, Kecamatan Selopuro. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan limpahan rahmatnya kita bisa berkumpul di sini dalam acara menikmati hiburan dari Cak Percil beserta grup campur sarinya pada malam hari ini, yang mana semoga kita bisa menikmatinya dalam suasana yang damai, tentram dan bergembira bersama. Yang kedua, salawat serta salam kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad SAW yang kita harapkan syafaatnya pada yaumul kiamah. Saya mewakili panitia, yaitu ketua panitianya sendiri yaitu Bapak Edi, Mas Edi Lipo beserta para pemuda dan warga Gedung Gupit mengucapkan selamat datang, selamat menikmati. Tak lupa ucapan terima kasih kepada semua yang mendukung terlaksananya acara pada malam hari ini. Kami selaku panitia mewakili dari pemuda dan warga lingkungan Gedung Gupit, apabila ada kesalahan ataupun sesuatu yang tidak berkenan dalam kami melaksanakan acara pada malam hari ini, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Demikian sambutan dari kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan berikutnya yaitu dari Bapak Kepala Desa Jati Tengah. Untuk itu waktu dan tempat kami persilahkan. Tahu Pak Sajai campur sari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiada hal yang bisa saya ucapkan kecuali matur nuwun sangat. Datang semuanya, datang semua warga Jati Tengah yang mendukung acara ini, khususnya semua warga Gedung Gupit, semua Karang Taruna, semua anak-anak yang tergabung dalam IPB dan IPNO, dan lebih khusus pada teman-teman pemuda yang ada di Gedung Gupit, di mana semua ini terwujud karena memang bentuk suatu solider, bentuk suatu kekompakan daripada semua warga dan pemuda, sehingga meskipun titik-titik cilik-cilik itu saged ngumpulaken dana sehingga Cak Percil, matur nuwun Cak Percil nggih, niku iso mawujud wonten Dusun Jati Tengah, khususnya wonten lingkungan mriki. Di sini sedikit kami cerita bahwa sekitar 6-7 bulan yang lalu, warga saya yang insya Allah lingkungan sini niku ada sekitar 10-12 orang, insya Allah kami nggak menyebutkan namanya nggih. Itu telepon kulo yang intinya, Pak Lurah, kulo pengen syukuran sareng kali warga. Karena apa? Teman-teman di sana atas doa-doa semua warga itu bisa berhasil dan lancar bekerjanya di Malaysia. Dan alhamdulillah pertengahan puasa kemarin itu saged kempa, saged ngobrol sareng, terus akhirnya Cak Percil ngapunten nyang-nyangan. Nah nggih. Dadi lek benjing malih Cak Percil, lek kula nu telepon jenengan kayak ngenyang mawon nggih, jani-jani mawon, berarti enek warga lingkungan lain yang memang kepengen untuk wonten jenengan wonten Jati Tengah mriki. Nggih nyuwun bantuane insyaallah muga-muga iso rutin mriki nggih. Bapak yang saya hormati, disitulah makanya saya marem di sini bahwa ternyata kita ada,
kita bekerja bukan hanya untuk diri pribadi, bukan hanya untuk warga, keluarga maksud saya, tapi bisa untuk manfaatnya untuk lingkungan, untuk desa dan sebagainya. Dan di sini pula yang perlu kami sampaikan matur nuwun, terima kasih. Di sini rawuhnya Pak Muspika dan semuanya itu merupakan wujud manunggale rasa bahwa semua bisa berjalan dengan baik dan lancar dengan kekompakan dan kebersamaan. Dan semoga dengan kekompakan, kebersamaan ini bisa membawa Desa Jaya Tengah khususnya Kedungupit untuk bisa lebih baik dan lebih maju di tahun yang akan datang. Mungkin atas saya akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mu
Mas Ageng. Dalem pripun Pak Wasi? Bawa utawa iki mengke sing diaturke Mbak Deni. Ngelagon iki mengko ngemutke utawa ngelikake marang awake dhewe kabeh yen menungso urip ki prayoga sing jujur apa eneke. Jujur ora oleh tumindak sing ala. Sepisan iki gending engko diaturke marang para sesepuh lan pini sepuh sing pinarak ana kono. Pini sepuh ingkang sampun kastur rawuh karo midhang. Monggo dilanjut. Cetha banget Mas Ageng. Sing nembe suraose tembung utawa tembang sing nembe diaturke. Wong yen seneng lamis kuwi bakal kena bebendu saka pangeran. Makane lek ngomong sak ngomong kuwi aja mung lamis. Ngomong ki ya sing ditata. Iku mesti kena Allah. Pas Mbak Deni tembung kuwi mengke kok nglirike nang sampean to? Ya mbul iki apa ya aku lamis. Aji monggo ibarat iki ora aja omongi sing apik, sing apik-apik aja sing ala-ala. Kuwi kok mesti ana bebolno. Monggo Mbak Yu. Tumrape sesra wungan bojo seneng lamis seneng lamis padha karo seneng citra niku lho Pak Wasi. Ya lamis iki mesti senengane bakale cidra. Padha karo demen cidra. Iki tak sawangi Mbak Yu kudu ya guyu. Aje pramila kasumanggaken sami dipun laras mliginipun dhumateng para tamu, para pepundhen, para sepuh. Katur panjenengan sedaya aja lamis. Aja sagemban janji wong manis yen to amuk lamis bace alung prasaja nimas ora agawe juwo tansah
Nuwun dumateng para tamu ingkang sami sinuba ing pakurmatan, para pamirsa sedaya ingkang minulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu saha wilujeng pinanggih. Pepanggihan kalenggan dalu menika injih sesarengan kalian para kanca saking paguyuban Guyon Maton Cak Percil. Niki make cobi Guyon Maton Cak Percil badhe paring pasukan menapa? Ing sing cetha iki mengko pokoke meriah banget, Mas. Ngoten nggih Pak Wasi. Lumrahe sepisan diaturke wujuding tari. Tari. Sepisan tari menapa? Sepisan tari khas Banyuwangi. Khas Banyuwangi. Sing diulang dening Mas Percil dhewe. Kang Karipto Kang Percil. Banjur dibacutke tari khas Bali. Pulau Dewata Bali. Katuran nggih tarian leak Pak Wasi. Terus dibacutke mengko tetembangan campur sari kalian Waranggono. Terus dipungkasi guyon gecekan. Wah iya. Nggih mugi-mugi mangke saged panglipur para warga khususipun ing Dusun Jati Tengah. Jati Tengah mligi ing Kedung Gupit, muga-muga dadi suka gembira. Mas Ageng, pripun? Sajak wis diantu-antu dening para tamu, para pamirsa kabeh. Pramila sumangga dumateng panjenengan sedaya para pamirsa, para tamu ingkang sami pinarak ingkang sekeca sareng-sareng sumangga dipun estreni lan sumangga suka gembira sesarengan kalian Guyon Maton Cak Percil masuk Dek.
lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran yo sing eling de iku budaya guyon maton asale lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran kaya sing eling de iku budaya